Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adat al-haqiqiyata fid dunya wal-ubah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyul ummi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Yukadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'du. Poro bapak, poro ibu, poro raus deyo. Alhamdulillah kalau meniko kuloran panjenengan sedoyo sami nampi pinten-pinten peparing kanugrahan saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala, utaminipun kenikmatan arupi sehat saha sempat. Sungguh kula panjenengan sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi kerawat kula panjenengan wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah minangka amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa alimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasan al fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdian bila misali balakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedaya-sedaya, pengaosan-pengaosan ingkang sampun saking kitab Al-Hikam menika wiwit awal ngantos pembahasan ingkang dumugi
Engkang terakhir kalau wingi menika sedaya nggambaraken proses. Proses nilai, proses gula wentah ati, proses takaruf, proses pertumbuhan kesadaran, prosesipun tiyang ingkang suluh lan sedaya menika persoalan-persoalanipun persoalan-persoalan bangsa makna. Persoalan-persoalan sing bangsa batin sing niku sedaya mboten kenging nuwun sewu terus langsung didelok sak gedakan cara lahir mboten kenging. Mila wonten pinten-pinten alat sing perlu dingge ngelengkapi kados pundi sakterusipun tiyang ingkang ngawontenaken perjalanan rohani menika saged mboten namung paham tapi ngraosaken mboten namung paham napa sing ditulis juru diwaca tapi bener-bener ngerti rasane mboten namung paham napa sing didhawuhke juru dirungokno ngerti ukara enten obyek-obyek namung niku tok mboten tapi bener-bener mlebu rasane. Pemane ibarate wong ngombe mboten mboten namung roh critane lek wedang kopi niku legi karo sedhep. Niku mboten namung krungu swara legi karo sedhep. Sing lebet teng kuping yo ditampa ndrumune iya legi karo sedhep. Mboten namung cekap niku. Mungkin nek namung krungu enek legi sedhep mlebu teng kuping niku dereng ngeruh rasane. Upamane kados ngene iki lho sewu niki contoh mawon. Iki kula pun disuguhi banyu putih. Terus kula ngombe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin terus kula cerita. Ngene lho Pak, proses wong ngombe ning ngene iki. Jadi gelas diangkat lambene gelas ditokne teng lambene kula juntoyane diseduhak. Niku mengke enten rasa seger sing liwat tenggorokan. Jadi seger saestu. Sampeyan mireng. Mireng ya. Mireng. Paham. Yen boten paham ta. Tapi jenengan apa yang ngrasakno seger? Mboten. Mboten ngrasakno seger. Mergi napa? Alat sing jenengan tampi sing kangge nampi informasi niku wau benten kalih alat sing kula nggih nampa seger niku wau benten. Benten niki benten. Mula sak terusipun niki mangke sing badhe dipun bahas wonten pembahasan niki mangke nuwun sewu nggih serodok gambaran ini serodok jelimet ngoten tapi ya ora usah dipikir jeru-jeru lah nggih. Panjenengan niku soal rasa niku terus pundi. Wis tau rumah tangga omong-omongan rasane nganten anyar sampai netu ubrus lek sing dijak omong niku sik Joko ngoten nggih panggah. Nggih to nggih panggah mboten sami. Pemahamane wong Joko tentang tentang napa? Tentang manten anyar karo pemahamane wong sing wis tau ngalami dadi manten anyar niku mesti benten. Benten, senajan mungkin pas omong-omongan iso gayeng. Pas omong-omongan iso gayeng, ini benten. Mila saterusipun wonten ing kitab Al-Hikam menika semacam damel niki napa nggih indikasi niku tenger. Wong niku lek mengadakan perjalanan rohani
niku sing badhe dialami napa mawon. Wong sing ngadakan perjalanan rohani niku cara sing arep dipethuki napa mawon. Lek wis tok Kediri roh apa? Ibaraté wong ajeng teng Surabaya. Lek tok Kediri roh apa? Lek wis tok Jombang ngerti apa? Wis tok Krian ngerti apa? Niku enten tenger-tengere. Wonten iki wonten ing Al-Hikam dipundhawuhaken su'aul basirati yushhiduka qurbahu minka wa ainul basirati yushhiduka adamaka liwujudihi wa haqqul basirati yushhiduka wujudahu la adamaka wala wujudaka. Su'aul basirati utawi sorote peningalati utawi sorote basiro peningalati iku mesti bisa merohaken apa su'aul basiro kaing siro bisa merohaken kurbahu ing parke Allah mingka saking siro. Nomor siji. Nomor kalih. Wa ainul basirati utawi meripat basira. Wa ainul basirati utawi ainul basira, ngoten mawon. Wa ainul basirati utawi ainul basira. Bahasa sanesipun sing mungkin nate dipun mirengaken istilah nurul ilmi. Nurul ilmi utai dipun wastani ainul yakin. Lek su'aul basirah niku dipun wastani nurul akli utawi ilmul yakin. Iku alat pertama. Alat kedua ainul basirah niku istilah sanes namine nurul ilmi utawi ainul yakin. Wa ainul basirati utawi ainul basirah iku yushidu bisa merohaken apa ainul basirah kaeng sira bisa merohaken adamaka ing ora ana sira liwujudihi krana wujude Allah. Mun iki dirungokno sik mawon. Di rumah nasik lah, mungkin sesuai lah melebu gal titik wa haqqul basirati utawi sejati di basiro istilah sanes dipun wastani nurul haqqi utawi sing biasa di ngomong ni wong umum haqqul yakin tapi duduk haqqul yakin ni wong iklan lah ini haqqul yakin sing berkaitan kali soal suluk, kali hati. Wa haqqul basirati utawi hakikate basira. Iku itu bisa merohaken apa? Haqqul basirah ka ing sira bisa merohaken wujudahu ing wujude Allah. La adamaka orang ing ora ana sira. Wala wujudaka lan ora ing wujud sira. Sebentar mikir, masa ngaji kok guyon terus. Rada mikir barang. Su'aul basirah. Istilah su'aul basirah niku nurul akli. Cahayane akal. Wa ainul basirah utawi ainul basirah iku nurul ilmi cahayane ilmu. Wa haqqul basirati utawi haqqul basirah iku nurul haqqi cahayane Allah.
sinten sing gunakne su'aul basirah utawi nurul akli, sinten sing gunakne ainul basirah utawi nurul ilmi, sinten sing gunakne hakul basirah utawi napa nurul haqqi. Niku duwe nggon dewi-dewi, duwe alat dewi-dewi. Fal ukola mongko utahe pira-pira wong kang duweni akal. Fal ukola umongko utawi pira-pira wong kang duweni akal. Binuri ukulihim kelawan cahaya akale ukola iku syahidu bisa nyekseni bisa meruwi sapa ukola alpusahum ing awak dhewe ukola wasyahidu lan bisa meruwi bisa nyekseni sapa ukola bisa nyekseni rabbahum ing pangerane ukola oleh nyekseni koribane ingkang parek minhum kelawan minhum saking ukola ae bil ilmi tegese parek bil ilmi kelawan ilmune Allah wal ihatati lan oleh ngeliputi Allah. Istilahnya diapalno dhisik mawon penake. Niki enten telu. Nomor 1 su'aul basirah. Nomor 2 ainul basirah. Nomor 3 haqqul basirah. Su'aul basirah, ainul basirah, haqqul basirah. Saat ini diapalno padane. Su'aul basirah niku sami kale nurul akli, cahaya akal, sami kale ilmul yakin. Su'aul basirah sami kale nurul akli, sami kale ilmul yakin. Nomor kali ainul basirah sami kali nurul ilmu, nurul ilmu sami kali ainul yakin, ainul basirah sami kali nurul ilmi sami kali ainul yakin. Sing nomor 3 haqqul basirah sami kalih nurul haqqi sami kalih haqqul yakin. Iki namung istilah-istilah mawon, maksudnya sing nek napa lek jenengan nganggo su'aul basirah niku gandengane ainul basirah kalih haqqul basirah, ngerti lho, cara urute tingkat niku. Lek sampean gunakne istilah nurul akli, niku teruse nurul ilmi, teruse malih napa? Nurul haqqi. Lek sampean gunakne istilah ilmul yakin, teruse niku ainul yakin, teruse malih haqqul yakin. Cara bocah sekolah ngoten lek sampean muni sanawiyah ibtidaiyah ngoten niku teruse sanawiyah teruse ya sampe lek ngomong SD ngoten teruse niku SMP teruse SMU lho ngoten mawon lho niku namung istilah mawon mboten usah bingung-bingung kok akeh men mboten usah bingung niki namung istilah mawon mengke sing dikarepne istilah niku napa jane sami mawon niki namung apa nggih namung ngekei jeneng pose wong mlaku ngoten. Pose wong sing rohanine pun mulai suluk, mulai jalan, mulai ana trontong-trontong. Memahami, merasakan al-haq, merasakan hakikat.
niku mulai saking su'aul basirah munggae mengke ainul basirah munggae mangke hakul basirah. Enten malih sing nganggo istilah sanes wong sing mengadakan perjalanan niku nek mulai terontong-terontong niku mulai iso ngrasakno sithik-sithik niku jenenge nurul akli munggae mengke nurul ilmi munggae mengke napa nurul haqi. Lek wong sekolah rohani suluk niku wau mulai terontong-terontong mulai iso mulai ngrasakno sithik-sithik hakikat niku mulaine jenenge ilmul yakin munggae mengke ainul yakin munggae malih dadi hakul yakin. Hal iki dicontokne ngen. Enten wong niki-niki kenapa kok soal ngerti mon kok tingkat-tingkat. Nggih, pancen ngerti niku tingkat-tingkat. Enten tiyang niku sing ngertine Mayangkara. Nggih, ngertine Mayangkara. Napa ngertine penyiare ngono. Niku nggih namung liwat kabar, liwat swara, liwat informasi. Sing blas mboten ngerti wonge. Mboten ngerti sakjane rupane wonge piye dibekel gak piro ngoten niku mboten ngerti nek krungu-krungu dikabari. Mboten nggih krungu-krungu dikabari. Tetapi sampean nggih pun mulai berpikir. Dan ini serodok disempitne malih contohnya serodok diciutne malih. Jenengan langsung ketemu kula teng Jombang riko teng griya kula. Pertama-tama namung takok-takok daleme Pak Imron pundi. Wah, macam-macam lho mergo asale ning krungu liwat radio, rekaman, kaset. Mulai enek sing takok. Enggak jane Pak Imron iki daleme. Kuwi Jombang ngono kok. Enggak ya Jombang iki ombo ngono Jombang iki. Yo ngono takokno ning Mayangkara. Mulai tilpune Mayangkara. Golek telepon Mayangkara nomor piro telepon teng Mayangkara. Kali bagian informasi teman iki kabare dalem Pak Imron Jombang alamate niki telepone nomor sak menten. Wakire telepon tenan. Dialah di telepon niku mboten ketemu kula. Namung ketemu bocah santri tenggen kula nampi dadi Pak niku polres niki dalem Pak Imron. Oh nggih. Leres. Nah, Pak Yang ngonten. Oh, mbe tindak. Nah, proses mulai king niku suluk sedulur niku wau mulai king takok. Nggih. Dalem Pak Imron sampai nelpon Mayangkara, sampai sama nelpon tenan. Sampai enek sing jawab. Mulai sampean mulai enek yakin kan. Mulai enek ya oh iya bener. Pengen iki dalam Pak Imron Jombang. Mulai, niku jenenge enten su'aul basirah. Enten su'aul basirah. Nah, lek proses niki sampean terusno. Sing penake aja mung liwat telepon. Takok neh ae. Lek badhe teng daleme Pak Imron niku dalane liwat pundi to, Mas? Teng jero telepon niku takok. Kalih santri dijawab, nganu mawon. Jenengan badhe nitih napa? Kendaraan pribadi ngipun. Gampil mawon, pokoknya sementing jenengan pirsa Jombang riyen, mengko dikin Jombang kados jurusan Babat. Mengke jinten-kinten 3 kilo, pengriku enten tambak beras, dengan tanglet pengriku pun kathah sing ngertos. Oke, enten sing medahaken dalem Pak Imron. Mbok menawi dalu dititeni mawon. Kilometer 3 saking kota Jombang arah utara. Ngajinge daleme Pak Imron iku enten 7 km pas niku. Niku daleme Pak Imron, kanan jalan lek king Jombang. Dadi sipate digenahne. Pun proses ini dilakukan betul. Tidak hanya sekedar dadi catetan terus diselempetan ning kopi ah mboten. Tapi dijalankan betul. Dan nek tingkat pengajian kula jenengan sing dialami ngeten iki, niki-niki nggih. Niki sak jenengan roh soal hak, roh soal sifatnya Allah, roh tentang seluk-beluk perjalanan. Niki kita ngomong
nyateti terus diselempere teng kopiah, tapi mbok mlaku tenan mbok ora niku sik terserah. Niki pun mulai ningkat, biar jalan betul. Betul kendaraan saya itu berangkat di Amerika. Akhirnya di Amerika, wah ini, pengeri, oh ini ada kilometer itu. Nanti kini, panggilan pengeri kalian terbuka. Ngeras lagi. Dalam itu, oh iya, iya, iya. Terus, orang usah, anu, mesti ini dalam ini. Ini mobilnya anak ini, mesti ini dalam ini. Nah, mulai anak kesimpulan. Gila, mobilnya anak ini. Ini sih lagi sandalnya sih bisa diannya agem nih rekaman wayang karya itu sandal lagi lah ono lagi ini mesti nih dalam. Nah kesimpulan mesti nih dalam untuk ini. Niku pun mulai sadar entene kurbu wis tedek. Jadi Pak Imron ini wis tedek di lokal aku ketemu. Nah niku cek hasil terakhir sampai pada tingkat su'aul basurah. Jadi nanti kalau saya jaring, saya tokak-takak itu saya picek. Saya tokak-takak, saya golek pro itu pun saya picek. Namun saya beras, saya ngerti. Pak Imron masih jauh di sana. Walaupun pada akhirnya setiap hari sudah ketemu tentang pengajian lewat rekaman, lewat kaset, lewat radio, lewat niki. Tapi sudah dekat dari segi itu, tapi masih jauh. Masih jauh. Nah, nalika pun proses perjalanan mulai takok sampai budal dulu, sampai bugur kok sampai enek wong sing jawab napa lan iki dalem Bapak Iwan. Iki mobil nggih, niki mobil. Niki sandale nggih, niki sandale. Wah, recep dek. Nah, itu dinamakan su'aul basirah. Su'aul basirah niku pun mulai pada kesimpulan bahwa saterusipun tiang niki wau sing pun budal ngriku saestu pun mulai ngenteni iku pun mulai enten proses malih suluk malih monggo sinara Pak monggo sinara oh nggih sanjenengan upamane conto jenengan pun pinara pun teng bali nggon kula ngriku teng ruang tamu ya anak kula niku bungok niku bah gendong bah. Tapi sampe jane petuk kula, tapi pun enten anak kula bengok wonten. Bah, gendong, bah. Sing jejer ngapane? Mun bakso iam, gendong, bah. Lah kula king pawon nggih bengok. Sik, enteni sik. Apa sik dahar? Nggih. Sik, enteni sik, apa sik dahar? Nah, wonten-wonten. Sampeyan mau mulai di kesimpulan. Jadi, pun mulai di kesimpulan. Pilih, napa? Sampean ini pun mulai sadar bahwa sampean berada di lingkungan itu dan sama sekali sampean sudah tidak ada lagi. Artinya sudah tidak ada ini. Yang jadi perhatian sampean itu sampean harus gak mikir nih. Pas kurungu, bah, gendong bah, se, apa se, dahar. Niku sampean enten rasa pak. Tatap lego. Lha nggih. Pas niku sampean mesti gak mikir, kopiahku menceng apa lambiku kotor apa aku mang kesel pun mboten enten. Sing metu blek kesadaran sampean. Nah, iko Pak Imron enek, mesti enek. Wis, pokoke enek Pak Imron. Sampai kula medal. Kali gitu anak kula. Oh, masyaallah jenengan. Jenengan sing wingi telepon nggih. Oh, nggih. Ada pas omong-omongan, saat omong-omongan itu, niku pun adam banjirnya. Saman wis gak ono, pusat seluruh pikiran panjenengan, saman niku setengah kateng genoi kita Pak Ibrahim niku, sing-sing yang tentang pikiran, sing sesuai namung ngendeng saman memperhatikan seluruh gerak gerik ulo. Oh tiba eh putrane yo sik cilik. Oh tiba eh ini terus. Itu memenuhi seluruh kesadaran. Sampai proses malih niku jenenge napa? Hakul ainul basirah. Ainul basirah. Sampai akhirnya sama ngomong-ngomongan kali kula terus. Sampai akhirnya
panjenengan menika pun napa nggih memahami betul tentang kula sampai jenengan paham betul sampai kaya-kaya sampean iki nek kula ngomong bungah sampean katut bungah, lek kula ngomong susah sampean katut susah. Kula cerita terus anu kula biyen rabi ngeten sampai anu gadah anak niki-niki. Sampean betul-betul masuk menghayati napa sing kula omong niki karena benar-benar sudah masuk. Itu akhirnya sampean ini menyaksikan utuh keberadaan kula. Menyaksikan utuh keberadaan kula sampai sampean ya ora ana ya ana. Diarani ora ana kuwi nyatane roh. Diarani ana kuwi nyatane blas wis ora ngelingi awake blas. Niku nek pun suasana ngoten iki jenenge hakul basirah. Hakul basirah. Sing salah dok penak neh niku conto sing pun ate kula contone aja. Nganten anyar mlebu kamar niku paling gampang ya conto. Nggih, la isik. Isik teng jaba niku isik su'aul basirah. Lah pun mlebu kamar niku pun mulai ainul basirah. Lah nek wis sembarang kalire dadi siji. Sak rasa-rasane dadi siji. Niku sampe ora ana. Aku iki lanang apa wedok ya ora ana, sing ana mung enak. Iki sing wis tau rabi mesti kalian. Lah sing ora tau rabi piye ngono iki mesti ngoten. Nggih, nggih sawu, jenengan kilas balik mawon sing tau ngalami, sing wis tau rabi tau dadi nganten anyar lan menawa yo ngantenan sing bendinane niku. Nggih, sing ora nganten anyar iki sing ngantenan bendinane niku. Lek pas pun sampai klimaks ngoten niku napa enten rasa lanang rasa wedok. Anae enak. Piye? Yo ora usah takokno piye wong niku pun hakul basira. Niku mun hakul yakin itu tanpa kata-kata. Tanpa kata-kata, tapi paham. Ini tu jenenge hakul yakin. Ini tu sing jenenge apa? Napa wau? Nurul haqi. Ini tu sing diarani hakul basirah. Tapi lek sekedar iki omong-omongan iki cerita ngalor ngidul iki yen awak dhewe iso ketemu piye anu iki nembe ainul basirah. Nembe ainul basirah sing ana jarak. Asek nek jarak kuwi ngertine nek anu niku krana enek sing dijak ngomong akhire perhatian terpusat pengene wujude sing dijak ngomong sampe awake kaya gak enek. Tapi lek sing puncak niku wau sing enek namung anane enak. Sing dadi pusat namung anane rasa enak sampe anane awake dhewe iki ana apa ora niku pun mboten dadi mumpung dadi hitungan teng ngeroso. Wes. Sakniki monggo diunggahne. Diunggahne teng suasana-suasana hadroh ilahiyah. Niku kula nggih conto sing wadak dhisik nggih pendekatan mawon. Tapi kok persis ngoten niku mboten lho, nggih. Mungkin jenengan anggap persis mboten niku namung sekedar analog kias majakne. Mergi sekilo niku betul persis loh sekilo ni, gula sekilo karo timbel sekilo, ni gula timbangan, timbel ya sekilo, gula ni je sekilo. Tapi hakikat timbel sekilo kalau hakikat gula sekilo mesti beda. Betul sami. Contoh sing gula contoh ni pertemuan ni gua, ni gua namung podo ing dalam pertemuan ni, ning beda hakikat adoh banget. Namun dipajak ini namung pendekatan mawon pendekatan ya amri kena dijak omong soalnya ini diterusnya orang usah omong loh ini diterusnya orang usah terus kono praktek kok dewe ya ngoten ngula malah gak ada ceritanya kan ini pasien ini cerita mengenai ibarat orang tahu seluruh juru cerita mau juru ini ini orang yang cerita mesti orang-orang seluruh
Iya tak deh. Wis ora seluluk, pas cerita lu mesti wis gak seluluk. Tapi wong sing suluk tenan niku malah ora cerita, blekutuk-blekutuk tetep teng jero kan wis iso cerita. Lah iki lek diterusne mung kaya terus blekutuk-blekutuk wonten terus. Gak ono suarane ning rekaman, gak kena disiarne niku mung kene iki. Mau ngomong kok diunggahne sakniki. Dan fal uqala wong sing kenale Gusti Allah niku nganggo dalil akal. Ngerti lho ke nganggo bukti-bukti teori-teori akal sing dhewe karo Allah diparingi akal waras duwe dalil sing wis otomatis akal niku ngene mesti ngono siji tambah siji iki loro niku akal sing ditampa soal hitungan lho ke terus barang siji iki ora iso manggon ning panggonan loro dalam satu saat yang persis sama enggak bisa. Ya, ngoten-ngoten niku dalil-dalil akal ngoten niku. Wong sing ahli akal niku dengan cahaya akalnya atau dengan istilah lain wong su'aul basirah niku niku saged ngertos teng kesadaran diri mereka sekaligus mereka meyakini dan menyaksikan bahwa Allah benar-benar dekat dengan kita. Dan Allah selalu tahu melihat pada kita. Allah meliputi seluruh gerak-gerik kebutuhan kita. Mulai dari kita sadar atau tidak sadar, seluruh partikel, materi, molekul, atom yang terkecil dari seluruhnya ini adalah dikuasai, diliputi, diketahui oleh Allah. Sehingga sebenarnya kita ini tidak jauh dari Allah. Kita selalu dekat. Pun sampai ngeri pun apa dore kesadaran kelopan jenian ya urung sampai ya berarti urung disu'a'ul basiro ya ngerti lo pina ngomong ini ku ngerti le urung ngono berarti urung sampai duwe kekuatan su'a'ul basiro isik gerayang-gerayang no. Ini toh Gusti Allah cedek gitu cek mikir ngono berarti urung disu'a'ul basiro le wis disu'a'ul basiro itu dimanapun ada bayanganmu deh kok gue senang-senang gue dimanapun ada bayanganmu artinya bahwa kita makan minum, hidup, bernapas detak jantung, ini semua dari Allah subhanahu wa ta'ala dan itu disadari dengan bukti-bukti yang dipahami oleh akal bukti-bukti yang dipahami oleh akal. Lain pun terus itu dirasakan betul dan ini jadi pertahanan suasana begini itu terus dirasakan mulanya jo latihan ya mbak latihan mengingat betul setiap jangkah dan langkah yang aku lakukan aku rasakan ini adalah karunia Allah mulanya terus eling jo pikir Allah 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 laku ya gini Allah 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 mangan ngombe melek turu merem tangi itu langsung sing dinekno alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur alhamdulillah Gusti sik sampean uripne malih ya arep turu ya pasrah bismillahirrahmanirrahim ahya bismika amut Gusti kula sing rem kangge asma panjenengan Gusti atas nama panjenengan kula dilemke mati napa urip ya pasrah panjenengan karena sadar bahwa Allah selalu dekat. Nah, niku terus dilakoni. Niku suwe-suwe dadi ulama sampean. Nggih niku sing jadi al ulama billah. Wal ulama utawi pira-pira wong alim. Billah. Wong alim tanda kutip, tanda petik. Dadi wong alim sing biasa diomong ngene kok niki wong alim sing dimaksud wong sing mulai sadar betul keberadaan Allah dalam kehidupannya. Wal ulama utai pira-pira ulama binuri ilmuhum kelawan cahaya ilmune ulama iku sahidu bisa meruwi sapa ulama anfusahum ing awak dhewe ulama diweruhi adaman ing ora ana wujudi rabbihim ing dalem wujude pangerane ulama
wong sing pun mulai melek, hati ini wis mulai ketok, wis jenenge wong ngerti Gusti Allah dengan cahaya ilmunya, mereka mulai menyaksikan ternyata dirinya itu tidak ada. Dia lebur masuk di dalam wujud Allah, masuk lebur dalam wujud Allah. Bagaimana tidak? Wong aku urip diuripno, wong aku urip iki sejatine ning pantulan sangka sifat kudrohe Gusti Allah jurmantul dadi aku iki. Jadi aku iki yo ora ana sing ana kudrohe Gusti Allah tampil dadi aku iki. Amun dipikir memiliki ngerekam kesadaran. Amun dipikir, kok iso ngono? Aja tak kok iso ngono? Iki niku ungkapane wong sing sadar sampai ke situ. Bahwa saya tidak ada masuk fi wujudi Rabbih. Karena apa? Kalau aku pinter, bukan pinter ini pinter ya Allah. Aku buka suge, ini suge Allah. Aku orang melaku di kekuatan Allah. Terus ketilep terus kali kekuatan Allah, penampilan Allah. Ngomong kalam Allah. Terus dia selalu tidak ada, yang ada Allah. Terus di depan Allah, terus di depan. Saya enggak ada. Gak juga sendiri Allah sampai terus. Itu berlangsung terus istiqomah. Nah, lampun ngoten akhire munggah niku. Munggah wal mutahaqqiqun. Utawi wong sing ahli hakikat kabeh. Binurul haqqi kelawan cahayane hakikat, cahayane Allah al-Haq. Iku syahadu bisa nyekseni sapa mutahaqqiqun, bisa nyekseni al-Haqqa ing Allah. Ket mau kok nyekseni awake nggih, nyekseni awake terus. Sing pertama yo nyekseni awake marek dateng Gusti Allah, berarti awake sik dadi perhatian, dadi hitungan. Lah sing kedua nyekseni awake tapi disekseni dalam ketiadaan. Disekseni dalam ketiadaan. Iya, saya menyaksikan diriku dalam ketiadaan. Wes menunggu. Mengke terus munggah mutahaqqiqun niku mboten nyekseni awake neh. Wes mesti ada kok disekseni lha apa? Dia nyekseni al-Haq. Nyekseni Allah. Seluruhnya hanya benar-benar Allah, dan dia tidak menyaksikan ketiadaannya lagi, juga sudah tidak menyaksikan keberadaannya lagi. Jadi ketiadaan dirinya juga sudah enggak masuk, keberadaannya juga sudah tidak masuk. Walam yusyahidu lan orang nyekseni sapa mutahaqqiqun ma'ahu sertane Allah, orang nyekseni siwahu liyane Allah, selain Allah itu tidak ada lagi. Lek wau ijik nyekseni dirinya tiada, dirinya tiada, tiadanya itu karena masih masuk di dalam keberadaan Allah. Nah diurut itu jadi ono ae panggah anda jadi, tapi dia sudah tidak mampu melihat lagi karena blereng. Karena blereng. Tapi jek ngerasa lek dhek ana senajan ora ana. Piye to iki? Iya, ana senajan ora ana iki piye? Artinya masih masuk catatan ana dalam kesadarannya. Lu senajan wis gak mampu lagi, dia sudah enggak berkutik lagi, ana piye wong kabeh kaya kono kok ana iki ana sapa? Oh, ora ana. Aku ana, ya aku ana, ya ana aku ora ana iki, ana Allah. Aku rawon, tapi saya masuk catatan ono.
Bisa masuk catatan. Ada yang sing terakhir mutahakikun, ni kau sih dijujuk langsung usahadul hak. Dia menyaksikan Allah al-haq, sehingga mereka tidak menyaksikan lagi selain al-haq. Uska, gak nyekseni liane kok. Uska nyekseni liane. Lan us, orang mikir, oh saya kepikir soal ono karo kano, gak kepikir. Ngerti loh maknanya. Terus gak masuk catatan belas. Nah, di sana maka dia punya kesimpulan. Kana Allahu wala syai'a ma'ahu wa huwal an ala ma'alaika. Kana ana sapa Allah Gusti Allah. Wala syai'a lan ora ana suwiji-wiji ku maujud ma'ahu sertane Allah. Wa huwa utai Allah al-ana saiki dalam kesadaran pun iku alama ing atase keadaan. Alaikan ku ngatasi makana Allah sopa Allah. Artinya dia masuk dalam wilayah hakikat sebenarnya. Tes ini kemampuan kula matur namung sebatas ngeten iki. Ngeten lho nggih. Ini panjenengan dan mungkin pendengar mangke sing mirengaken pengaosan iki enten sing langkung paham malih. Niku nafsi-nafsi, maksudnya situasi, kondisi, posisi di seseorang berbeda, maka niku mboten saged dipaksakan. Nggih, mboten saged dipaksakan. Sing penting panjenengan yakin ngoten mawon riyin bahwa itu ada. Niku pertama, aja pisan-pisan jenengan ingkar. Jenenge wong ingkar mesti gak uman kon. Wis ora percaya niku mesti gak tok kono. Dikandani teh gue enak lah, sorano teh yo, posing orang tu banyu, oh ya weh, sampan weh ingkar, ni tu gak bakal roh rasane. Mereka tidak semua hal yang kamu tidak tahu itu berarti tidak ada. Ngerti ya? Bukan tidak semua hal yang tidak tahu berarti tidak ada. Banyak hal yang ada kamu tidak tahu. Nanti lagi banyak hal yang ada tapi kamu tidak tahu. Oleh karena itu jangan menfonis sesuatu yang kamu tidak tahu lalu kamu putusi gak ono. Jangan. Nah, jalan paling dekat untuk sitik-sitik ngambu ketahuan tahu sing sama nurung tahu mau. Lho adalah pertama mempercayai wong sing wis tahu. Pertama niku sik gak mawon lah mungkin. Lho aku apa iso ya itu nanti tergantung. Tergantung. Percaya ta? Nek soal pahami makna, makna dalam arti masuk dalam catatan akal, itu satu majelis bisa. Tapi untuk bisa masuk ke dalam bener-bener rasa itu satu orang dengan yang lain enggak sama. Berita tentang Amerika zaman ikuti hanya dalam satu jam lewat siaran TV bisa. Tapi sampai to Amerika itu mungkin lek arepnya lagi diwi-wi. Lek wong sing Jakarta gek wis sugih besok pelencing golek anu di paspor di Madrid iso Amerika. Tapi lek sing main bisa kate mungkin informasi tentang Amerika ini artinya agak pas di TV anyar ngene ane malah tak kok tangane Amerika iki panganan opo lho malah ngono sampean niku kira-kira koyo Amerika ya suwi tapi mboten mesti kadang-kadang ngenten omahe bisa ora pate roh apa-apa moro-moro kan dadi jujur temen. Nah enek profesor doktor sapa tugas ning Amerika butuh pembantu rumah tangga moro dadi cangkeng rono wis kok ana. Oke, betul mesti untuk bisa sampai pada hakikat informasi. Informasi itu kan punya makna, ya. Kalau ada berita ngene-ngene tentang Amerika, itu makna berita itu mengandung makna Amerika. Lah, makna Amerika itu kan ada kedalaman lagi. Apa? Ya Amerika yang sendiri itu. Gitu, ya. Sampai nenek bunderan, neng kertas nenek bunderan. Akan bunderan kurang-kurang jenenge atlas nih kalau peta nih. Kemana tu ni? Kanek kanung nih, kanek tulisan nih.
emang bunturan-bunturan ngoten to. Iki gambar napa, Mbah? Kok ndrok-ndrok pirang-pirang ngoten, Mbah? Ditakon cah cilik nggih. Lah diomong niku arep diomong iku Surabaya le. Akale cah cilik mikir, oh dibae Surabaya iki bunder iki lho. Masih jauh itu. Dibanding pengertiane cah cilik tentang Surabaya bunder teng pojokan gambar longkek-longkek gambar pantai niku petane pantai Surabaya niku ono enek. Oh Surabaya iki bunder gedhi lha nek Blitar iki bunder. Kuto enek pinggire ka ono wis mari ono lek wane serengat napa talun ngoten bunder cilik. Oh dibae talun iki cilik ngono kuwi. Sik sing diomongi dudu bocah Blitar. Diomongi cah Jombang wis ora masuk hitungan blas. Tahu yang model gitu dengan hakikat tahu tentang Surabaya itu jauh sekali. Ya betul lagi. Walaupun yang ampun ingkar di sini lah. Sama nak ingkar terus moro-moro dikandani Surabaya ki akeh bedese, akeh orang utane, akeh danyae, akeh boyone. Mereka ketepaan. Dia pas lungong ngantuk. Kombongan rekreasi sak kelas nggih teko kebun binatang melek. Semare ngono wis bar kuwi semaput muga mabuk kentekan nganu semaput dekane digotong neh ning bis turu ning jero bis mulih-mulih wis tok Blitar neh. Crito kancane crito omboke di nek apa le apa Surabaya iki ah Surabaya iki enek boyone mak enek anune mak padahal pernah-pernah Surabaya iki. Nah disitulah sebenarnya yang namanya tahu hakikat itu bisa beribu jalan dan bisa beribu kemungkinan. Dan untuk memahami hakikat yang sebenarnya pasti orang harus lebur karena diri sendiri itu pada katanya adalah titik kecil dari hakikat yang luas itu. Sehingga wajar kalau jadi hilang. Dan jadi hilang. Jadi ini pokoknya ampun-ampun dipaksa. Gitu kan ampun memaksakan ngerti Surabaya sing tingkat banter aja dipaksakan pengen ngerti Surabaya ana Kenjeran ana itu sampean pengen ngalami bener ning pantai Kenjeran ngalami bener ning kebun binatang ngalami bener itu semua butuh waktu banyak untuk bisa ngalami bener wong sing sopir rita itu kan oleh Surabaya kecil nyatane jek bingung-bingung karo ana kan salah jalan mboten iki bolak-balik kok nggih ngene nggih mboten mesti uang itu untuk bisa masuk ke dalam hakikat kebenaran Allah, hakikat keberadaan Allah, hakikat sifat-sifat dan asma Allah, itu untuk masuk ke sana butuh proses. Dan satu orang dengan yang lain soal waktu gak sama, soal waktu gak sama, karena pada hakikatnya ya berbeda juga dari satu sisi, tapi itu sama-sama masuk dalam wilayah kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku wau wonten istilah Allah kebiyen ora enek barengane lan nganti saiki pun Allah jek ngono kuwi istilah nganti saiki kebiyen istilah-istilah ngoten iku azminah kan ini. Waktu pembatasan waktu untuk Allah itu sebenarnya tidak ada. Al azminatu hauna umurun wahmiyah. Pembatasan waktu itu tidak ada. Hanya memudahkan orang untuk paham. La wujudalah alat tahqiq. Pada hakikatnya yang namanya waktu untuk Allah itu tidak ada. Nah, sing dimaksud pengertian apa? Dimaksud Allah tidak ada bersama sesuatu. Sing dimaksud adalah sifat keesaan Allah, sifat ahadiyahnya Allah. Jadi keterangan Allah sing mbok menawi niki napa nggih dianggap jlimet nggih monggo sepanjang mampune namung ngoten niku ning mugi-mugi pada saatnya mangke kula panjenengan pikantuki bahwa saking Allah buh bicarane Gusti Allah lan jauhi jenengan ngendhawu kula panjenengan sedaya mangke saged paham ngelenggono lan sing penting mugi-mugi saged mlebeti hakikat menika. Monggo kita tutup pengaosan menika kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وبارك على صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين الحمد يوفينا وهو يكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salatan tanjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tabdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'na biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'da al-mamat Allahumma fakkik imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله ومن يده الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.